RT nah. Jan gamput. Makan-makan, guys. Pagahi ngon-ngon ngene iki. Wah. Wah, yo. Nek iso ponjo ya ojo bareng kok. 20 dhewe. Lah iki patake. Renes atine iki. Wah, Enak, guys. Heeh. Aku sangget lah dari pindu. wah. Ingetan iso dadi telu ngono. Iki lemas. Teknike. Dipom banyu. Wah, Ada yang ngono mboten madang nek. iki Mbak Darman urung jumuk iki. Wis aku bareng karo. Lawin tekno sesuk blindrang malah jenenge sawah neh lho. Itu ora kroso. Wah, ngene kok ora oleh bangkrut iki piye. Lah iki cepakane. Ngono ya njaluk iwak pitik lho. Wah. Iki piye iki? Aku nandur bako keri-keri salahmu. Wah. Ati ingone sego pecel iki kaya piye? Cangkeman. Engko ora budal. Wah, ki yoyok ki mang ya ora tuku sego rasane ning omah. Omah. Wah. Rene. Malah engko aja masang adang, Mak. Ngidul. Ini kan tuwa itu panjane. Dilek lumene awan kok. Dadi engko batine pira iki engko? Kalau didol ning krosok nggih tuku lawuh. Ono rego mbakku munggah. Malah karo armaji lho didukne. Wah, lara untu.